Wiwanjang Kanjeng langit kelap-kelap katon lirikin sanging sang maweh gandrung ana apa Sri Kandi nuninggi kok Prabu atur ketiwasan menika Eyang Harya Seta gugur rananggana dening Eyang Begawan Bisma lho Suram dewangkara kingkin lir manguswa kang layon denya ilang memanise watananira layong kumel kucem arah nyemaratani Jlitheng Kresna kakangku Hyang Bisma wis tega karo Hyang Seta aku sing bakal magut ana rananggana sampun Kakang Mas kepareng lerem pun Janaka ingkang badhe magut ing ayuda Kakang Mas mengko dhisik Janaka Werkudaraja kemrungsung rasamu mundhak keseluruh tumindakmu ingkang magut ana rananggana kuwi dudu kowe wong loro ning ana senopati kang pinilih banjur sapa sing saguh tetandhingan kelawan Hyang Bisma lajeng sinten Koko Prabu kawruhana Yayi dadal barisaning wadya Hyang Bisma kasektene aku percaya nanging pun Kakang duwe petung Sri Kandi sing bakal ndak wisuda minangka dadi senopati lho Koko Prabu kula mboten pikantuk persasat paduka menika namung ngloropaken dhateng Sri Kandi Sri Kandi magut wonten ing ayuda sami kemawon nglampus diri Eyang Bisma sekti mandraguna aluwung kula ingkang minangka dados bebanten ing ayuda pejah kaliyan Eyang Bisma sampun ngantos Yayi Sri Kandi duh pangeran kepareng lerem pinarengna kula magut pupuh lumawan Kanjeng Hyang Bisma lumawan Sang Brahmacari sampun dados anteping raos kula pangeran kula menika dados jejering prajurit sejati nadyan gugur ing kalugon badhe kula lampahi Sri Kandi aku ora lila bucik kulitmu sedhithik wae nadyan to sing dikaya ngapa sira iku geganti lan ing ati ewadene kowe diblasuk kok mung meneng wae bojone ra lila to iki sing lanang ora etuk Kresna kuwi karo Pandhawa didapuk dadi apa to iki Paduka kadhapuk dadi botoh. Kowe rak kudu manut karo botohe to, yen botohe bener. Yen botohe kendel. Nyatane botohe ngejoke jago. Sing dijoke ora jago. Sing dijoke malah babon. Menika kados pundi? Menapa adil? Babon iki rak mung blegering lair. Nanging atine kuwi tetep senopati. Janaka kula wonten dawuh.
Pun Kakang ora ampiak awur-awur kabeh wis tak pitung. Wis tak pitung sing kani genep sing tak timbang kanthi adil. Kowe ora percaya Kresna ya monggo, ning tak jaluk kowe aja maido karo Wisnune. Yen nganti Wisnune kleru. Padha-padha siswaning Bathara Wisnu gelut dhewe. Wus. Ya aja ngono to iki. Runtang-runtung kok kancane dientekke dhewe. Sri Kandi, wonten dawuh wis. Tuwajuh rasamu, jejegna atimu. Sira wanita sipating senopati, Begawan Bisma sing bakal tokayoni maju Sri Kandi. Koko Prabu terang terwaca dawuh paduka Koko Prabu kepareng kula nyuwun pamit so nyuwun pambing mengestu netepi darmaning senopati nadyanta kula gugur ngranang nggono minangka dados bebanten kula lila lair batin Koko Prabu. Iya. Nanging tak sawang guwayamu dudu guwayane wong kang ngarep murut marang kasedan jati. Ingsun percaya mung sira Sri Kandi kang bakal ngentasi perkara iki. Pangeran, kula nyuwun pangestu pangeran. Iya. Abote kaya ngapa rasaku Sri Kandi. Sira tak pangestuni garwaku wong manis. Aja nganti bucik kulitmu. Nanging yen wektu dina iki Janaka kudu kelangan kowe aku ikhlas lahir batin. Nadyan to ing besuke tak bilani pecahing dodo taing getih. Mangkato Kakang Mas Werkudara. Ya, mangkato. Mangkato dongaku yang jangkung marang lakumu. Mumpung Sri Kandi mboten enten. Paduka mblasuke Sri Kandi gelut napa? Kusik. Kusik. Mulane pun Kakang miji marang Sri Kandi, kowe kudu ngerti. Sri Kandi kuwi wis ora mung laire wae ning nyawang nganggo mripat batinmu. Sri Kandi wis ketitisan Dewi Amba, kuwi sing dadi paugerakku. Sri Kandi, inggih Yang Bisma, bekti kula katur. Iya. Iki ana paprangan, kowe wong wadon ngaliya. Iki kewajibane senopati. Nyuwun mangapunten, senopatinipun kula, Yang. Lho. Kowe? Inggih. Apa kurang wong? Mboten. Namung minangka tandha yekti kula menika ngurungkepi dhateng bebener. Kula ingkang badhe ngadepi menapa ingin dados kegiatan paduka Yang. Monggo menawi paduka badhe mejahi Pandhawa saged namung kedah lumawan tanding kalian Sri Kandi langkung rumiyin. Kagiat risangga berangu trinanggul kinembit kembit. We lah kok madonake. Pandhawa kok madonake karo Begawan Bisma. Ing atase aku iki pendhita. Lah kok mung perang tanding lawan sawening wong wadon sing kabotan pinjung. Ning ya wis ora dadi apa gandhe wis tok pitung sing kanthi genep. Kowe aja sambat yen nganti ana tatu ning kulitmu, ilangi nyawamu. Kowe aja ngluputke Begawan Bisma.
monggo kepareng paduka nyeblaken dada penendan. Punten. Bah. Bah. Ah. Ah. Bah. Sing tak sawang wis ora wong wadon ning Senopati. Senopati kudu lila kelangan nyawa labuh negara Srikandi. Ayo. Ambo. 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 Ah! Eyang. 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 Pandhawa Pandhawa pangkunen Poneyang inggih. Pandhawa inggih pangkunen Poneyang inggih. Oh, Eyang. Eyang mendan. Eyang. Eyang. Puntadewa kula ndhawuh pangkunen Poneyang nggih. Nadyan kaya mengkene kahanane Poneyang lega. Poneyang lega, Poneyang wis lila. Mbok menawa wis pinesti tumekaning janji. Poneyang kudu mung tekan semene nggonku momong marang anak-anakku. Ana lupute Poneyang diapura. Tuwajuh lakumu. Aja miyur lakumu. Tetep ana ing garismu.
aja kumbak kirut marang kahanan kang ana rukun karo sedulur-sedulurmu. Sewanci-wanci Gusti nimbali wis samapta ing gati, ora bakal ana sing tak gondeli. Tembangno sedhela mung kanggo sangu. Sing ati-ati nggonmu nindakake kewajibanmu. Pandhawa, lelakon adili mung dilakoni, penandang adili mung kudu disandang. Kabeh bakal tumeka titining pesti. Jodho pati wis tinampa ginaris ana ngersane Gusti kang nyipta jagat. Tutukna lelabuhanku, tutukna lakuku sing durung tekan. Percaya tak sampirke marang pundakmu Pandhawa. Suradira jayane kang ret suwah brasta tekaping ulah Darmastuti Pandhawa. Punapa ta mira ingsun Sinuwun Puntadewa, sinuwun Prabu Kresna, menika sampun pinesti rampunging jejibahan Begawan Bisma. Sampun kacetha Sangwara Srikandhi Nadyan Putri wujud senopati sejati. Kadidine panjenenganipun Ibu Bupati, Ibu Hajah Nanik Sumantri MPD ingkang sagah ambrasta angkara murka lenggah minangka dados pangarsaning Kabupaten Magetan. Sak konduring Begawan Bisma sampun titipun ning gati lelampaning dalu menika, kula pun Semar sak kanca ingkang ayahi wajib ngrumosi kathah lepat saha kirang mawantu-wantu nyuwun gunging samudra pangaksami. Sabibareng ringgitan Magetan tetepa kuncara anjayeng bawana. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iman